Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam khususan mu'allif hadzal kitab Syekh Bayi Hasyim Asy'ari wa Syekh Idris Kamali wa Bayi Fakhruddin Manan wa jami' asatidina mu'allimina wa sun wa yamtul manan wa bayi al-qalim manan wa bayi syafa wa jami' asatidina mu'allimina jamakun alina jami' Syekh Muhfarrahim nafa'ana Allah bi'ulum dan amadadihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'u. Al-babus sabi'u tawi bab kang nomor 7. Iku fi adabil alimi ing dalem adabe wong alim. Ma'atala mizatihi sartane pira-pira murite alim. Jadi adab ketujuh adalah adab seorang guru terhadap muridnya. Wa fihi lan iku ing dalem adab arba'ata asyara utawi 14 apane nau'an warnane minal adabi saking pira-pira adab. Jadi ada 14 adab. Jadi bukan hanya murid yang memiliki adab kepada guru, tetapi juga seorang guru memiliki adab kepada murid. Hal awalu utawi adab kang pertama iku ayak sida yen to nejo sapa alim bita'limihim kelawan mulang talamid wa tahzibihim lan bersihaken talamid. Ini loh yang menarik ini loh. Jadi hubungan seorang guru dan murid itu bukan hanya hubungan belajar mengajar, tetapi ini tahzib. Ya, tahzib ini berkaitan dengan perilaku. Ya, jadi ngajari tata krama. Apa meneh zaman saiki wis kakean wong pinter, tapi jarang wong bener. Wajhallahi ing ridhone Gusti Allah Ta'ala maulur sinten Allah wa nasral ilmi lan nyebaraken ilmu wa ihya asy-syar'i lan ngurip-ngurip ilmu syariat wa dawama zuhuril haqqi lan nglanggengaken pertelone perkara kang hak wa khumulal batili lan mendem perkara batil wa dawama khairil ummati lan nglanggengaken baguse umat bi kasrati ulamaiha kelawan akeh ulamae umat wa gutina masawabihim lan jarah ganjarane talamid wa tahsila sawabi man lan ngasilaken ganjarane wong yantahi kang tumeka ilahi maring man apa ilmuhum ilmune talamid mim ba'dihim saking sakwise talamid. Jadi maksudnya apa? Ketika kita mengajarkan sebuah kebaikan kepada seorang murid nih, dan murid itu melaksanakan apa yang pernah kita ajarkan, lalu si murid ini mengajarkan sesuatu ini kepada orang lain, muridnya lagi, dan muridnya ini melakukan apa yang sing murid iki awal, yaitu guru sing pertama, itu untuk ganjaran terus, gitu. Namanya ini jariyah. Ya. Contohnya nopo? Bayi Manan. Ya. Bayi Manan kan dulu mendirikan pesantren ini. Terus ngajari santri ini belajar ngaji. Lah santri ini ki direkne pondok, ya, atau mengajarkan ngaji di rumah kepada anaknya, kepada istrinya, kepada masyarakat. Lah iku sampai dina kiamat Bayi Manan tuh investasinya iku ngalir terus ganjaran. Sampai dina kiamat. Selama pondok ini masih ada, terus santri-santrinya masih menyebarkan kebaikan yang dulu pernah beliau ajarkan, ya sampai esok beliau mendapatkan pahala itu, gitu loh.
itulah nopo keutamaan mengajarkan sesuatu ya. Masih itu gur alif ba ta, itu investasi itu ya. Karena ya bagaimanapun kita kan memiliki keyakinan kalau dunia ini kan enggak hanya the end gitu loh. Enggak kayak pitik mati dibelah wes gitu. Tidak. Justru ketika kita mati itu adalah start ya. Itu adalah awal dari kehidupan selanjutnya. Kayak kabeh sangune teko kene ngono lho. Teko donya kabeh. Nah, jadi itu makanya kenapa kok kita itu harus mengajarkan sesuatu pada orang lain, minimal keluarga ya. Jadi sok sampean di bojo minimal ning bojone ning anake. Ya, biar apa? Biar kita punya investasi, ya investasi akhirat. Wa barokata du'aihim lan barokai dungane talamid. Jadi selama murid niku masih mendoakan gurunya, ya tetap entuk ganjaran. Ketika tahlilan kan dikai hadiah Fatihah, nah itu entuk ganjaran terus itu. Lahu maring alim. Wa tarahumihim lan barokai rahmati talamid alaihi ngatasé alim. Wa dukhulahu lan manjingi alim fisa hilatil ilmi ing dalem gampange ilmu utawa napa sanate ilmu ya, jalur sanat ilmu baina Rasulillah ing dalem antarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bainahum lan ing dalem antarane talamid. Jadi ketika ilmu itu diajarkan ya, itu kan jelas mata rantainya itu jelas. Karena as-sanad minaddin. Jadi sanad itu adalah bagian dari ilmu ya. Kenapa seperti itu? Karena ilmu yang bersanad gurune jelas iku ya ilmu sing barokah ya, yang sing barokahi lah gak dadi fitnah. Jadi sanad itu sampai Kanjeng Nabi. Nah itu kan diketahui ketika ilmu itu diajarkan. Tapi ketika ilmu itu berhenti, ya wes. Banyu kuwi lek mandek ya. Itu kan mambu, ya kan? Air itu kalau berhenti, sampean banyu di misalkan sak kotak, misalkan banyu sampean jeyar nih pirang-pirang tahun kan mambu kan. Tapi air itu walaupun sedikit mengalir, ya kayak kalen itu loh, kalen yang sawah. Walaupun sedikit, tapi kan ngalir terus. Itu ya bening gitu loh. Ya, sama dengan ilmu. Rumah itu saapi-api lek gak dipanggoni itu kan hancur kan ya. Sama dengan tubuh itu kalau tidak digerakkan itu kan gampang ono penyakit tuh ya. Ya ilmu juga seperti itu. Makanya ilmu itu al ilmu bil amal ya. Buahnya ilmu adalah ketika ilmu itu diamalkan ya, disebarkan diberitahukan gitu loh. Ya, karena konsep kehidupan itu ketika bergerak ya. Bumi kalau gak bergerak kiamat ya. Makanya kan terus berputar kan ya. Matahari ku lek ngambek sedino ya. Wah, geger alam semesta ya. Isu-isu sampai sore iki sedino ora enek matahari blas ya. Ya kan geger tuh ya. Apalagi sampai terbit dari barat tuh wah, langsung sesuai kiamat, menungso tobat kabeh itu ya. Ya, jadi bergerak itu ya bagian dari siklus alam. Ya termasuk ilmu. Makanya ilmu itu harus disebarkan. Ya. Wa'addahu lan den wilangi alim fi jumlati muballighi wahyillahi ta'ala ing dalem jumlahe wong kang nekaaken wahyune Gusti Allah Ta'ala. Wa ahkamihi lan pira-pira hukume Gusti Allah ila khalqihi maring makhluke Gusti Allah. Fa inna ta'limal ilmi mongko sak temene mulangaken ilmu iku min ahammi umuriddini saking luwih pentingi pira-pira urusan agama. Bahkan ya mengajarkan sebuah ilmu adalah sesuatu yang paling penting dari urusan agama. Apa jadinya ketika di dunia ini nggak ada ilmu? Lakana nasu kal bahaim ya. Maka manusia tidak akan beda dengan sapi
dengan kambing, ya. Wis karo kethek, gak ono bedane. Ya. Gur mangan, ngombe, kumpul wong wedok, wis golongan ngono kuwi tok lah, ya. Jadi lakanan nasukal manusia itu berbeda dengan makhluk yang lain itu ya gara-gara ilmu tok, karena akal, ya. Makanya min ahammi umuriddin. Makanya para nabi, para rasul, para wali itu kan sing dikai ilmu, Al-Qur'an, ya Taurat, Zabur, Injil kan isinya ilmu semua. Biar apa? Ya biar jadi manusia gitu loh. Ben dadi manungsa. Karena lek gak dikai ilmu ya kal bahaim, ya sama dengan hewan ternak. Kalau ono bedone. Ya, makanya agama itu ya isinya apa? Ya ilmu gitu. Ya. Wa a'la darajatil mukminin lan luweh luhure derajate wong mukmin. Ya. Makanya sampai ada sebuah ungkapan ya. Jadi kita duduk ngaji seperti ini lebih baik daripada beribadah 1000 tahun. Itu ada ungkapan-ungkapan seperti itu. Maksudnya bagaimana ibadah yang tidak dilandasi dengan ilmu. Jadi kur jentar-jentar tapi gak ngerti maksudnya. Ya. Karena dengan ilmu kita akan tahu kenapa kita melakukan ini, dasarnya apa, untuk apa, karena apa, ya. Itu ya dengan ilmu gitu loh. Ya, pentingnya keilmuan itu. Ya. Dan ternyata di atas ilmu itu masih ada lagi apa? Adab gitu loh. Coba, padahal ilmu itu wes kayak ngono gitu. Tapi adab, al-adabu fauqal ilmi. Maka bisa dibayangkan bagaimana berharganya sebuah adab itu. Nah, ini apa? Syekh Ibnu Mubarak yang di awal-awal dulu kan dawuh nahnu nahtaj, ya. Qalilun minal ilmi, ya. Kita itu hanya butuh sing penting ngerti lah. Tapi apa? Kasirun minal adab. Sing penting lek ilmu sak cukupe sak isone, tapi kalau adab harus banyak gitu. Ya. Karena adab itu di atasnya ilmu. Iblis itu diusir dari surga karena gak duwe adab, ya. Coba iblis itu beribadah berapa sembuh pirang ewu tahun, nggak bisa dibayangkan, ya. Dan dia ahli tipu muslihat, ya kan. Berarti ilmunya kan gak ilmune gak padha rae dhewe. Iblis itu tahu iki sok piye-piye ngerti deh. Yang kalau dalam keilmuan namanya ilmu nujum. Tetapi karena gak duwe adab karo Sayyidina Adam, ya kan? Kan sing ngongkon pangeran kan? Awakmu sujud to karo Sayyidina Adam. Gak gelem kan? Gak duwe adab. Akhirnya apa ya? Depak dari surga. Jadi penyebabnya karena gak punya adab, bukan karena tidak punya ilmu. Ya. Itu jadi mlayune teng mriku. Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ta'ala sak temene Gusti Allah taala wa malaikatahu lan malaikate Gusti Allah wa ahlas samawati lan ahli langit wal ardi lan bumi hatta namlati sehingga semut, ya. Jadi Allah, para malaikat, penduduk langit, penduduk bumi, bahkan semut, ya. Fi hujriha ing dalem lengi namlah ning omahe semut iku yusalluna padha njaluk rahmat, ya, mendoakan sapa Gusti Allah malaikat penduduk langit bumi sampai semut ala muallimin nasi ing atase wong kang mulang menungso. Coba begitu luar biasanya loh. Sampean mulang alif ba ta ning bojone ning anake, ya, ning masyarakate iku lho sing ndongakne gak Gusti Allah malaikat penduduk langit, ya. Golongane kirek, golongane kucing, golongane pitik iku ndongakne kabeh lho. Karena apa? Kalau di dunia ini nggak ada ilmu, bubar wis dunyane wis, ya. Al khaira ing kebaikan. Jadi semua mendoakan kebaikan. Wala amruka lan demi umur sira mahadza ora ana utawi ikilah yusalluna iku illa nasibun kecuali bagian jasimun kang agung, ya. Maka apa ya, itu sebuah kenikmatan yang luar biasa. Wa anna nailahu dadi dhewe ngaji ngene iki sing ndongakne gak gur
gak gur malaikat loh. Kae ngerik-ngerik jangkrik ndongane dhewe kabeh. Ya. Mereka sedang mendoakan kita. Ya. Iku la fauzun wa anna nailahu lan sak temene merkoleh yusalluna iku la fauzun keberuntungan azimun kang agung. Allahumma do Gusti Allah la tamna'na ampun nyegah sinten tuan ing kita anil ilmi saking ilmu bimani'in kelawan perkara kang nyegah. Wala tu'kina lan ampun ngalang-ngalangi sinten tuan ing kita anu saking ilmu bi'aikin kelawan perkara kang ngalang-ngalangi. Wa na'udzu lan nyuwun kepawreksa sapa kita bika kelawan tuan min qawatihi saking perkara kang megotaken ilmu wa mukaddiratihi lan perkara kang budhekaken ilmu wa mujibi hirmanihi lan perkara kang netepaken kalingane ilmu wa fawatihi lan pote ilmu. Asani utai kang nomor loro iku Allah yamtani ayen to ora nyegah sapa alim. Ya, jadi adab yang pertama tadi berkaitan dengan niat ya. Jadi memposisikan diri. Piye amriye awake dhewe iku iso ya bisa mengajarkan sesuatu kepada orang lain. Ya. Yang kan lek dawe Mbah Maimun Zubair almarhum itu wis to sak goblok-gobloke santri ku ning omah raketang ngajarne alif ba ta ning bojone ning anake ku hukume wajib ya. Hukume wajib fardhu ain ya. Karena apa? Biar tidak terputus ya. Biar tidak terputus. Karena lek wis anak ra iso ngaji ya. Terus bojo gak iso ngaji. Besok lek awake dhewe mati iki mosok sing ape nahlile awake dhewe Google. Ya. Saiki kan iso kan bacaan tahlil. Oh, pinter Google saiki. Nggih Google Voice itu. Ya. Jadi ya, harus dilanjutkan. Jadi sak goblok-goblok awake dhewe ya kudu bojone awake dhewe nanti istri anak itu diajarne ra ketang alif ba ta. Nah. Ben dadi menungso ya. Ben gak dadi kewan. Wasani utai kang nomor loro iku Allah yamtani ayen to ora nyegah sapa alim anta alimit talibi saking mulang murid li adami khulusi niyatihi kron maring ora anane murnine niate alim. Fa inna husnan niyati mongko sak temene baguse niat iku marjuun den arep-arep bi barokatil ilmi kelawan barokai ilmu. Ya. Kala dawuh sinten ba'du salafi sebagiane ulama salaf niki lek mboten salah dawuh Imam Syafi'i niki. Ya. Lek mboten Imam Ghazali. Mboten Imam Ghazali, Imam Ghazali nama Imam Syafi'i. Oh, salah satu niku. Talabna amrih sapa ingsun al ilma ing ilmu li ghairillahi krana sakliyane Gusti Allah. Fa aba mongko emoh apa al ilmu ayyakuna yen ta ana apa ilmu iku illallah kecuali krana Gusti Allah. Jadi dawuh beliau itu awalnya aku mencari ilmu itu karena harta, karena ketenaran, karena ini, karena itu. Sebab karena macam-macam lah. Tetapi ternyata semua ilmu yang aku pelajari itu enggak deku kepingine gur sitok. Jadi dipelajari ilmu itu gur krana entuk ridhone Gusti Allah. Berarti kan komunikasi karo ilmu nih, ya. Jadi ngajari ilmu iki. Awale gur krana kepengin pekerjaan, krana kepengin dunyane akeh, krana kepengin wis pokoke kepengin dunia-duniawi inilah ya. Dan ternyata ilmu yang aku pelajari semuanya ini kabeh iku pengen gur krana dipelajari niku krana Gusti Allah tok. Ya. Jadi talabnal ilma li ghairillah fa aba al ilmu ayyakuna illa lillah. Awalnya aku mencari ilmu karena selain Allah dan ternyata semua ilmu ini keinginannya hanya untuk Allah gitu loh. Anu menarik. Ya. Jadi ilmune sing gak gelem itu loh. Ya. Jadi pengen murni krana Gusti Allah. Perkara dikai iki iku bonus, gak usah dadi niat itu. Sampean sekolah ning SMK jurusan mesin. Logikanya kan sampean pengen ahli mesin kan gitu kan.
Kan seperti itu. Sampean jurusan apa? Jaringan. Kan logikanya pengen ahli ini, tapi ini jangan sampai jadi niat gitu. Niatnya tetap karena Gusti Allah. Perkara sampean ahli, ternyata ahli ini. Lha iku bonus wis, otomatis. Jane wong kerja iku gak usah diniati. Aku tak kerja lah ben duwite akeh. Pokok kerjane tenanan, ya mesti entuk duit akeh kan gitu. Jadi gak usah dadekne niat itu. Ya. Jadi ini dalilnya niki. Talabnal ilma li ghairillah fa aba al ilmu ayyakuna illa lillah. Aku mencari ilmu karena selain Allah, dan ternyata ilmu itu enggak mau semuanya. Dek ilmu iki pengine dipelajari gur krana ridhone Gusti Allah. Nah, ini apapun sudah. Ya. Kila den ngendikaaken maknahu tawi maknane kauliku fakana mengko ana apa akibatuhu pungkasane ilmu iku ansara yen to dadi apa ilmu iku lillah krana ridhone Gusti Allah ya wali anna ikhlason niyati lan krana sak temene ikhlase niat iku lausirita lamun den syarataken apa ikhlas fi ta'limil mubtadiina ing dalem mulang wong kang ngawiti belajar ma'a usrihi sartane angele ikhlas ala kasirin ing atase wong akeh minhum saking mubtadiin iku la ada nekaaken apa zalika mengkono ikhlas ila tafwitil ilmi maring ngepotaken ilmu ala kasirin ing atase wong akeh minan nasi saking manungsa. Nah, ini beliau menjelaskan lagi. Memang memurnikan niat itu sulit. Apa meneh sik awal-awal belajar. Jadi sik awal belajar sik ngendeng-ngendengi langsung enggak boleh. Anak itu kan sulit itu. Tapi harus dipelajari secara bertahap itu. Ya biar apa? Biar tidak terputus. Karena barokah ilmu itu ketika kita itu niatnya benar. Nah, ketika niatnya itu benar, ya wis koyo ning awal-awal kae lah. Dadi niate wis golek ridhone Gusti Allah. Wis pe sekolah, apa dinia, apa ngaji wis kabeh golek ridhone Gusti Allah. Mondok golek ridhone Gusti Allah. Walakinnal alim, nah ini, walakinnal alim la tetapi ne guru iku yuharridu ya menyemangati memotivasi lah cara bahasa saiki sapa alim al mubtadi'a ing wong kang ngawiti ngaji ala husnin niyati ngatasé baguse niat bitadrijin kelawan bertahap kaulan kelawan pengucap wa fi'lan lan penggawean wala wa yu'arrifahu lan meruhaken sapa alim ing mubtadi annahu sak temene mubtadi bi barokati husnin niyati kelawan barokai baguse niat ya. Jadi dengan keberkahan sebuah niat yang baik. Misalkan gini, awake dhewe ngaji, niatnya wis bener, wis aku ngaji lillahi ta'ala. Paham gak paham, ngerti gak ngerti, pokok lillahi ta'ala. Lah itu Allah mencatat keberkahan di situ. Jadi masih to waktu ngaji ku gak paham, bisa jadi lain waktu lek Gusti Allah ngizini, iku murmure dikai paham. Lah iku jenenge ilmu laduni. Apa ana ngono kuwi wakeh. Ya. Itu berkahnya ilmu namanya, ya. Jadi berkahnya ilmu itu awake dhewe ning pondok rumah aku dhisik ning pondok iki ra iso mempelajari iki. Tapi kok saiki mau iso ya. Lah itu biasanya ada tanda tanya, kenapa? Lah itu salah satu kuncinya ya ini. Oh iya, aku dhisik memang wis pokok belajar wis lillahi ta'ala. Paham gak paham wis budal teko kamar, budal teko asrama ning pondok, teko omah ning pondok wis niat ingsun belajar lillahi ta'ala. Teko omah berangkat ning pondok niat ingsun mondok wis lillahi ta'ala. Paham gak penting. Lah itu suatu saat Allah mencatat ini ya. Lah ini namanya faktor X, sesuatu yang tidak bisa dilogikakan ya. Ya. Wong ilmu kan perkara gak karo moto. Sak pinter-pintere wong
bisa loh dalam detik itu juga dicabut loh ilmunya di otak itu, iya kan? Lewat apa? Celakaan misalkan sampai gagal otak, iya kan? Itu kan perkara gak kena didelok mata. Begitu juga sebaliknya gitu loh. Wong bodoh nih masya Allah, tiba-tiba oleh Allah karena diizini, ya semua dikai ngono. Nah itu, ya. Jadi ada dua contoh ini. Nah kunci ini salah satunya ya ini bibarokati husnin niat. Nah, kelawan barokai bagusin ya. Lek ulama di sini contohnya Syekh Ibnu Hajar. Hajar itu kan watu kan. Ibnu Hajar berarti kan anake watu. Itu kan krana sangke dedele to, ya. Jadi mondok puluhan tahun blas ra iso apa-apa, sampai putus asa. Sampai untuk julukan Ibnu Hajar kan wis nemen to. Anake watu to, Pak. Sangke dedele. Akhirnya apa? Beliau mendapatkan sebuah inspirasi. Jadi wis putus asa, cangkruk ning pinggir kali, dilalah ning kono enek banyu, netes ning watu. Tes kan sak tetesan. Akhirnya dia terinspirasi. Lah iya lho watu lho sing sakmono atose lho ditetesi banyu sithik bolong. Mosok utekku luwih atos teko watu gitu. Berarti kan utekku iki ditetesi terus karo ilmu ya suwi-suwi apa gak ya bolong lho. Lek terus-terusan. Watu ae lho bolong sing kaya ngono atose apa meneh apalagi otak kan itu. Nah, itu Sayyidina Ibnu Hajar. Jadi ada dua Sayyidina Ibnu Hajar itu namanya. Yang satu namanya Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, yang satu namanya Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah, itu ceritanya ada yang mengatakan seperti itu. Makanya dijuluki Ibnu Hajar karena dhisik pernah dedel ya. Ya, tapi karena ini bibarokati husnin niat, akhirnya karo Gusti Allah digawe pinter. Ya. Ya, tidak usah putus asa sampean. Iku yanalu merkoleh sapa mubtadi ar-rutbata ing pangkat al-aliyata kang luhur minal ilmi saking ilmu. Kane barokahe niat sing bener iku akeh banget ya. Niate ditata bener. Wal amali lan amal wa faidil lataifilan anugrah ya, anugrah perkara kang lembut ya, faktor X ya. Wa anwa'il hikami lan pira-pira warnane kebijaksanaan wa tanwiril qalbi lan padangi ati wang sirahis sadri lan jembare dodo wa isobatil haqqi lan ngenani perkara kang hak wa husnil hali lan baguse tingkah wa tasdidi lan jejeg fil maqali ing dalem ucapan wa uluwid darajati lan luhure pira-pira derajat yaumul kiamati ing dalem hari kiamat wa yuraghibu lan demenaken sapa alim ing mubtadi fil ilmi ing dalem ilmu wa talabihi lan golek ilmu fi aksaril auqati ing dalem luwe akeh-akeh pira-pira wektu Bidzikrima kelawan nuturaken perkara a'adda kang nyawisaken sinten Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala lil ulama'i maring pira-pira ulama min manazilil karomati sanging pira-pira derajate kemuliaan ya. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari ini sedang menjelaskan bahwa ya, seseorang bisa bermanfaat di masyarakat itu bukan hanya dengan kecerdasan. Tetapi apa? Ada faktor X ya, gaib ya, perkara yang tidak kita ketahui sing ning kono itu sebuah anugerah. Dan beliau memberikan satu kunci kepada kita. Lek awakmu pengen iso kaya ngono, salah satu kuncine jaga niatmu mulai awal ya. Jadi selalu memperbarui niat ya. Jadi tiap ape ngaji ape sampean misalkan nanti liburan ape balik ning pondok enek iku selalu diperbarui niat itu. Wis pokok niat ingsun golek ilmu lillahi taala ya. Wis pokok ngerti gak ngerti, paham gak paham, wis aku golek ilmu lillahi taala. Aku mondok lillahi taala, aku sekolah lillahi taala. Padha karo dhewe salat iku wis lah kan lillahi taala terus. Lah iku dawuh Mbah Hasyim Asy'ari akan banyak dibuka sesuatu sing secara logika itu kayaknya gak mungkin gitu ya. Tuh
wis akeh ceritane niku akeh ngeten-ngeten iki. Terutama yo paye-paye dhisik kan rata-rata ngamalne niki ya. Nah, ngamalne niki. Dadi niate sing dijaga. Ya niat khidmah ya, khidmah teng guru. Fa innahu mongko sak temene ya, fa innahu mongko sak temene sinten kok mereka mestine ulama niki. Fa innahu mongko sak temene ulama tulis mawon. Iku warasatul anbiya'i pewarise para nabi. Yo nggih ulama nginggile niku sebelah kiri. Wa ala manabira lan ing atase pira-pira mimbar min nurin saking cahaya. Ya bituhum kang kepengin ing ulama sapa al anbiya pira-pira nabi wasyuhada ulan pira-pira wong kang mati syahid. Wa nahwi zalika lan sepadane mengkono-mengkono bizikrima. Jadi bonuse akhirnya diangkat menjadi ulama dalam tanda kutip ya, ulama yang dimaksud yang mereka aulia. Mimma sanging perkara warada kang tumeka apa ma fi fadlil ilmi ing dalem kautamaane ilmu wal ulama lan ulama. Nyatane minal ayati pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis wal asari lan dawe sahabat wal asy'ari lan pira-pira syair. Waqad zakartu lan temen nuturaken sapa ingsun ba'da zalika ing sebagiane mengkono-mengkono mimma warada fil babil awwali ing dalem bab kang pertama. Wa yuraghibu lan demenaken sapa alim ing mubtadi ing murid ma'azalika sartane mengkono-mengkono ya. Sartane mengkono-mengkono kabeh yang memberikan motivasi tadi itu bitadrijin kelawan bertahap. Alama ing atase perkara yu'inu kang nulungi apa ma'ala tahsilihi ing atase ngasilaken zalik. Minal iktisori sanging ngeringkes alal maisuri ing atase perkara kang gampang. Wa qadril kifayati lan kira-kirane cukup minat dunya sanging dunya. Ansyuglil kalbi sangking ketungkule ati bita'alluki kelawan gumantung biha kelawan dunyo. Wa ghalabatil fikri lan nglindhi pikiran. Wa tafrikil hamilan pisai keprihatinan. Bisa babiha kelawan sebabe dunyo. Fa inna ing sira fal qalbi mengko sak temene mengone ati anta'allukil atma'i saking gumantung ngarep-ngarep bid dunya kelawan dunya wal iksari lan ngekehaken minha saking dunya wa ta'assufi lan ngrasa ala Fatihah ing atase kelangan dunya iku ajma'u luweh ngumpulaken liqalbihi maring atine mubtadi wa arwahulan luweh ngepenakaken lidinihi maring agamane mubtadi utawa murid wa asrafulan luweh mulyakaken li nafsihi maring awake mubtadi wa a'lalan luweh luhur limakanatihi maring kedudukane mubtadi wa aqallulan luweh ngidhikaken li husadihi maring wong kang drengki ing mubtadi wa ajdarulan luweh patut lehifdil ilmi maring ngapalaken ilmu wasdiyadihi lan tambahi ilmu walidzalan krana arae mengkene fa inna ing sirafal qalbi gabaris inggile iku kola ya sithik sapa man wong nala kang merkoleh sapa man minal ilmi saking ilmu nasiban ing bagian wafiron kang sempurna. Dan beliau mengakui di sini yang bisa mendapatkan keistimewaan seperti yang barusan itu yaitu tidak banyak, sedikit itu. Karena tidak mudah memang ya. Jadi tidak mudah.
mendapatkan seperti itu. Tetapi bukan berarti mustahil kan gitu. Artinya awake dhewe iki dikai resepe karo Mbah Hasyim Asy'ari. Carane ngene lho. Ini. Teori ini gampang, ngelakoni ini yes, bismillah ya. Ilaman kecuali wong kana kang ana sapa man fi mabadi tahsilihi ing dalem kawitane ngasilaken man iku alama ing atase perkara zakar tukang nuturaken sapa ingsun minal fakri nyatane melarat ya. Jadi memang mencari ilmu itu dalam tanda kutip wajib dalam kondisi miskin itu. Ya, dalam kondisi pokok kudu mandiri lah ya. Dalam kondisi tidak tercukupi sepenuhnya gitu. Ya kiriman ya rada telat-telat, ya mumet terus ombah-ombah dhewe, apa-apa dhewe. Itu justru harus seperti itu gitu. Biar apa ketika nanti di masyarakat berhubungan dengan masyarakat sing macem-macem wernane kuwi iku gak kaget gitu. Jadi gak kagetan, gak nggumun. Ya. Karena wis tahu gitu. Ya. Nah, tapi ketika di pesantren itu kok mewah berfoya-foya, akhirnya ning masyarakat itu berhadapan dengan kehidupan sing macam-macam, akhirnya kaget gitu. Ya. Jadi kuncinya ini minal fakri, ya. Harus pernah merasakan miskin gitu. Wal qanaati lan rimo, jadi menerima kondisi apa adanya ya. Jadi gak disediani sekabehane ya. Wal i'radi lan mengo antolabid dunya sanging golek donya wa ardihalan bondo donya alfani kang rusak. Asalisu tawi adab kang nomor 3 iku ayyuhibba yen to demen sapa alim li talibihi maring murite alim ma ing perkara yuhibbu kang demen sapa alim li nafsihi maring awake alim. Maksudnya bagaimana? Jadi seorang guru itu ketika ya sayang kepada muridnya ya, itu dia itu memposisikan dirinya. Jadi padha karo dhek iku cinta kepada dhek dhewe. Ya. Aku seneng dikai sesuatu iki. Oh berarti muridku ya seneng iki. Aku lek dingenekne iku apa jenenge ngamuk. Oh berarti muridku lek tak ngene ya ngamuk. Itu loh. Maksudnya seperti itu. Jadi posisinya itu sama. Jadi makanya kan seorang mukmin yang baik itu adalah dia itu bisa mencintai saudara mukminnya seperti dia mencintai diri sendiri. Maksudnya seperti itu. Oh aku iki lek dingenekne iku lara. Oh berarti aku gak entuk nglarani wong liya gitu. Aku lek dingenekne iku seneng. Oh berarti aku ya cara nyenengne ngene. Ya, jadi posisinya seperti itu. Ya. Ma yuhibbu li nafsihi. Ya. Kama kaya keterangan warada kang tumeka apa ma fil hadis ing dalam hadis. Wa yakrahu lan sengit sapa alim lahu maring murid maring talib ma ing perkara yakrahu kang sengit sapa alim li nafsihi maring awak dhewe ne alim. Wa ya'tanilan perhatian sapa alim bimasalihi talibi kelawan kemaslahatane murid. Wa yu'amiluhu lan muamalah serawung sapa alim ing murid bima kelawan perkara yu'amilu kang serawung sapa alim a'azza auladihi ing luwih mulyane anake alim. Coba. Bahkan apa? Kasih sayang seorang guru kepada muridnya kalau bisa itu sama dengan seorang bapak nyenengi apa? Memberikan kasih sayang kepada anaknya yang paling dia cintai. Jadi posisinya itu padha karo bapak nyenengi anak sing paling dicintai. Itu posisi murid, posisi guru ke murid. Ya. Ya. Jadi sampai koyo ngono kuwi. Karena apa? Karena murid ini investasi gitu loh. Jadi lek dhek mati, gurune mati kan selama murid ini menjadi murid yang baik kan dhek entuk ganjaran terus. Sing ngajarni alif ba ta, sing ngajarni ngaji. Lha iki entuk ganjaran terus sampai dina kiamat itu. Nah, karena harus dijaga gitu. Minal hunwi nyatane welas asih. Syafaqati lan welas alaihi ngatasi talib. Wal ihsani lan gawe bagus ilahi maring talib wasabri lan sabar ala jafahi ngatasi wangkote
angkote thalib ya sabar lek enek sing murid sing dablek sing anu ya. Wa alama lan ing atase perkara waqa kang tumiba apa minhu sanging thalib min naksin sanging kekurangan layakadu kang ora parek iku yakhlu sepi opal insanu menungso anhu sangking naksin. Pasti masing-masing murid itu punya kekurangan ya. Wasui adabin lan olone adab fi ba'dil ahyani ing dalam sebagiane mongso. Wa yabsutulan beber sapa alim uzrahu ing pengapurane alim bihasabil imkani kelawan milang-milang kongang. Wa yukifu lan ngandhekaken sapa alim ing thalib ma'azalika sartane mengkono-mengkono wa yabsutu alama ing atase perkara saudara kang metu apa maminu sanging thalib binushin kelawan nasihat wa talatufin lan lembut la bitaknifin ora kelawan keras wa ta'assufin lan nganiaya. Wa yaksudu lan nejo sapa alim bidzalika kelawan mengkono-mengkono wa yukifuhu ma'adzalik husna tarbiyatihi ing baguse ndidik thalib wa tahsina khuluqi lan bagusi akhlake thalib wa islaha sya'nihi lan bagusi tingkai thalib. Fa in arafa mongko lamun weruh sapa thalib zalika ing mengkono-mengkono alama saudara minhu husna tarbiyati ing bagusi ndidik thalib wa tahsina khuluqi lan bagusi akhlake thalib wa islaha sya'ni lidzakaihi krana cerdase thalib bil isyarati kelawan isyarah. Jadi kalau murid yang cerdas pakai isyarat saya sudah paham. Fala hajata mengko ora ana kebutuhan iku maujud ila sorehil ibarati maring jelase tetembungan. Wa illam yafham lan lamun ora paham sapa thalib zalika ing mengkono-mengkono fa in arafa illa bisorihiha kecuali kelawan jelase ibarat atau mengko nekani sapa alim bihi kelawan sorihiha. Waro alan jogo sapa alim at-tadrija ing bertahap wa talattufalan ngalusi wa yu'adzibu lan didik sapa alim ing thalib bil adabi kelawan adab asaniyati kang luhur wa yuharriduhu lan nyemangati sapa alim ing thalib alal akhlaqi ing atase akhlak al mardiyati kang den ridhoni. Wa yusihilan wasiat sapa alim ing thalib bil umuri kelawan pira-pira perkara al urfiyati kang bagus. Wa alal audha'i lan ing atase pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.